Salajengipun katuran jumeneng menika Dyah Ayu Ririn mijil saking tlatah Blora Mustika. Tasih kasengkuyung Max Bro Gi kata-kata Nugroho Rental Audio. Ya Allah, nek laler Gusti Allah. Maaf sayang, nek laler nyamuk aku ku sayang karo dirimu. Ya Allah nyamuk Gusti, ya Allah nyamuk. Enak nyamuk sayang. Tak suwek sisan ra iku. Enek nyamuk. Entuk kodandane 7 dina 7 bengi. Lah kok terima mbok enake iki kamu lho. Pokoke mbok mikir. Kancane kuwi dandan. Kaca ki nganti sentet lho. Lah kok iso mbok anu maksamu ki. Ning ayu tenan. Ya ampun, ana jin kok coklat. Jin wedok ki biasane putih kok. Mas kan memang perjanjiannya tak remuk sih, aku mbok remuk guri. Oh ngono ya. Lah apa ngremuk kowe mang aku ora no. Aku kan nanti gak cantik lagi. Elah kowe lampu dipateni lah kowe peteng wae. Wadah kok nganti tambahi lampu lho tepeteng kowe iki. Anjir, kula tak salam renung. Iya, mangga. Jan. Anjir. Yul, Yul, Mas. Yul. Penyanyi musik iki depe kok sapi yo. Kok dengkenge banget. Mbok jedidan kok. Anjir. Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok sing tengah ada mboten jawab, nggih? Salam ki sunah, jawab iku wajib. Nggih. Pone nek banter ya toh. Pindah malih nggih. Sing dhuwur ya melok jawab, panjul bosok dolanan HP pecat sisan iku malah. Lho wale yo. Anjir. Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagus. Tenan. Semangat. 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 Lah kupingmu budek. Iya. Sedikit bicara banyak kerja. Ya, es teh gula batu, sedikit ngoceh kita perbanyak lagu. Oke. Nggih lujeng dalu Suki Minara kantor Bapak Ibu tamu undangan saya Bulajas Bapak Darsi. Darsi sekeluarga matur nuwun sampun ngrawuhaken banana campur sari teng mriki Nggih. nggih Mas. Nggih, kagem Nggih pinangan. sampun ngaturaken langgamipun. Mangga langsung. Langsung ki lah gendinge apa tak suwek sisan. Maksud iki Jare kon cepet. gendinge apa? Nggih ngaturaken gelo Kang Mas. Iku sandal 80.000 cuma satu. Kowe iki ra ngrasa iki tukang syuting iki rumah samu Jakarta punya. Lah panggung kok mbok regeti karo Lah kan omahku desa, aku gak bisa sandal sandalan. kreditan kok iso urung lunas kok mbok. Tapi sikilku gak Apik. jeber, Apik apik. jan. Drijiku ya 5. Ya ngono kuwi anggere dijine wong ngemis ya ngono kuwi. Rodok rapet-rapet. Mriki Kang Mas. Duduk. Bagus. Pindingi Mas. Ora ngira yen
rasamu. Wis kadung kok adem-adem. Nganggo kerok ora iki. Walah kere. Maksudnya mau action. Ya action aku le abot. Entuk njaluk aku ki abot. Jangan bilang ibu ya. Apa? Bapak sama kakak lagi pacaran, oke? Enggak bilang. Besok-besok jangan ikut. Bojo kowe tak kontur tak ombeni CTM kok. Tangi malah tekan omah dhewe perkara. Ora, kayak iki adik wedok wis ora apa-apa. Masih. Ya Allah kebol. Ya ampun. Penyanyi kemproh. Lagi mau terima geletak sini kalau sampeyan iki jan. Lagi geletak pindho sak gegem ngene. Nggih, non sewu niki bapak inggih ingkang pundi nggih? Mbak Inggi. Anji pundi, Pak? Lah nika mburi syutingan. Ngguri omah. Mburi syutingan. Endi, Jul? Kowe rada maju lambe manjul. Nun sewu, bose gak iso mlebokno gigi, Bu. Winginane anu kan goncekne aku. Mas Panjul gage wis telat, tulung gigi lebokno aku ngono. Malah wong gigi kok lebokno suwe. Kowe iki aja ngece to, Luk. Iki elek-elek kowe iki bosmu. Lah iya kan tak kon lebokno gigi mlebu telu gen mlakune cepet, malah ora kok. Gigi kok lebokno. Kuwi ora kok perkara le metu ya. Gingsul. Oh iya. Lah nek kowe kan lho, iki manis gingsul. Lah kuwi kan gingsule rata, Nduk. Merongon. Oh, merongos sabarno wis. Pancene bos ki kaya ngono. Iki Sabar. dino Tutuke. taune zaman-zaman noi. Zaman no. Anak buah mecat, Bos. Oh iya. Macam pecat jenenge. Dodolan api ae we. Bagus. Macam ngarep. Ndi angger lompat tinggi menang dhewe kok. Delek wah masih. Finish ngono ya. Glep nancep sih ya. Oh Pinter, no, ya. yes. Kulo teruskan nggih, Mas. Sabar. Yo, lanjut. Lho mbah, kowe mah mau nambah dudono iku. Hah? Udan tangis. Udan tangis saben dino. Teko temen nglarani batinku nangis batin kukan siksa. Cesarekan Ayu Ririn wonten. Apa gak tak dohno ben? Alah ngerti aku. Apa? Lingso Tresno. Neng
Aku masih cantik. Cantik. Pak Non Sewu masih cantik mboten? Cantik. Jujur mboten napa-napa. Kula lahir pecanet elek, Dik. Cuma kula niku Mas kula niku takon ora jumbuh. punya semboyan. Semboyan. Telek teles. Elek ning pantes. Maaf ya, Pak. Oh, enggak sombong sedikit. Gak, Maaf loh ya. ora. Orang sombong maaf Nah, ya. karane kowe ya telek durare iki ya. Terus terek? Elek burik. Ora, lha aku ireng lah mulus. Ireng kabeh. Cemani ya, Nduk. Nggih. Kula teruske nggih, Mas. Cemani. Apa? Cemani. Temani ya, apa? Arang lho ya tanggapan ngene. Atase campur sari gitu. Heeh. Ana bintang tamune. Sapa? Adike Betty Vera. Endi? Alam. Hedian. Duit. Maksudnya Alan iki wetenge cilik, terus lincah ngene-ngene. Lah kok ngene-ngene Lah, saya lho apa to? Lho, iki kan perjalanan Jakarta kene kan adoh, Nduk. Heeh. Kembung aku naik truk kok soalnya. Oh ya Allah, ya Allah. Mula alam biasanya kan ngene. Pengen ngerti rada kempes? Edian tenan. Are koyo sapi ya klontang. Oh, sapi. Kula teruske nggih, Mas. Nggih. Nggih, monggo diagem malih niku. Apa kudu kaya ngene? Yen ngapa kon dadak ketemu? Yen pancen ditinggalake dadi gelo hati saklawase. Wah iki anu apa orang Ling Darmo kapak 1 2 3 ya apa toh Wiro Sableng. Wah moto sitok rok. Moto sitok Wiro Sableng. Lah apa? Si buta dari gua. Tuh. Eh? Si bubut. Oh, bukan si buta. Ya, nek buta kan loro. Oh iya, si bubut dari gua. Gua di. Gua. Ora cetok. Kan di sensor toh. Oh iya, oh iya. Yang sekiranya tidak harus dipublikasikan. Oke. Nah, gitu. Lanjut masukkan. Saiki, Mas. Soben saiki, Dik.
Apa kudu kaya ngene yen ngomong kan dadi yen pancen ditinggalake dadi gelap hati Ati kesiksa. Nah, iki mula setiap bar nyanyi kudu disebutke lagune soalnya apa? lagune salah gelo. Kanca-kanca Max Pro kuwi ben ngerti. Oh iya, jadi nggak bikin judul sendiri gitu Ya, loh ya. Kan nggak enak toh. Ati kesiksa ya gelo. Gelo kok arti keseksa yo gelo. Lah nek saiki nek kesiksa ora rasane gelo kowe iki kok iso. Lah kok dek. Musuh kok zaman now kowe iki. Ana nyemdeng golem. Aku yo dipinggirangno di Mataramno, Oh, iya. kayak bendorone arep balik. Truk tok. Kusik, sing tasih sejal hop. Atur kunjung dumateng sareng para tamu menika diajeng gagak rimang badhe kundur. Sumangga. Truk. Kang Mas. Kula nyuwun pangestu panjenengan nggih Kang Mas. Ngono diajeng. Kula badhe merantau teng luar negeri, jenengan teng dalem sehatos-hatos yo Kang Mas. Diajeng. Hati-hati ya diajeng. Pun kakang isih tresno. Pasem sejal. Kang Mas. Sing lor. Aku Kula niki bojone malah bareng. diajeng. Dodoku keneng dom. Iki mau dom. Dom kadut iku. Kang Tak Mas. elakno. Kula gendong teng mriko. Aku kesel nek mlaku. Gendong. Karena nang bandara. Ya aku. Jul. Aku nek mlaku aku nek mlaku emah. Diajeng wong ayu. Tak lilake lungamu. Pun kakang bakal nunggu tekamu. Sauntara ora eling kowe. Aku ora golek nasi ya. Dadah. Wonge numpak emprit kae mau. Numpak pesawat. Lah ya, lah nek Garuda ora eneng yah mene iki emprit eneke. Oh, wis. Nek Garuda gak enek. Bojo kok cerai.